Bawa. Iya. Iya. Wah. Iya. Ya. Iki kaya suarane kucing wedok iki. Lek kucing lanang suarane rada gedhe. Iki soke kok kucing wedok iki. Oh.
sewu dumateng para kadang sutrisna sedaya. Mengke sak paripurnaning tari kucing Candramawa pagelaran ing siang menika kita tutup sak ngantos sak menika nggih amargi wonten berita duka nggih tanggi ngajeng menika meninggal pramila mangke sak ditutupne pisan ngantos niki bare tari kucingan mangke pagelaran ing siang menika kita pugel ngoten nggih. Ngapunten sak derengipun ya sedaya derek-derek berduka ngoten. Nggih, di anu konfirmasi malih. Niki wonten informasi malih dilanjut nggih. Lanjut apa? Wo nggih, dilanjut. Nggih. Niki dilanjut, mboten kita punggul sampean. Dados mengki ngantos sak bibaripun tari barungan. Nggih, matur suwun. Ayo lek. Krido manggala. Oke, ngapunten. Niki beritane kula revisi, kula konfirmasi malih. Niki ditutupne ngantek sedina, ngoten nggih. Mboten napa-napa. Nggih, ngantos jam gangsal mengke. Niki kalih nyelani adicara kupat luar ingkang kagungan dalem nggih menika Pak Edi kalian Bu sinten niki wau di Bu Susanti nggih diaturi minggah dateng panggung monggo diselani sekedap mawon monggo Pak Edi kalian Ibu dipun aturi minggah dateng minggah panggung menika wonten adicara buka kupat luar. Monggo Pak Edi, gonge gonge.
Monggo Pak Agus dipun pandu adicara buka kupak kupat luar. Nggih, tabuhane di lerene dhisik tabuhane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu-ibu, kula wakilipun ingkang kawon dalem menika Bapak Edi kalian Mbak Susanti. Menika rikala semanten gadah unek-unek utawi ujar. Besok lek aku mantu arep tak tanggapake jaranan Krida Manggala saka desa Kenayan sing dipimpin bapakmu Soto. Pedal ing sonten ngantos sak menika wau. Bapak Edi kalian Mbak Susanti, mugi-mugi kanthi penggalih ing sonten menika dipun seseni kaki bumi nini bumi-bumi ingkang manggen dateng tlatah Kedung Waru. Para bapak para ibu kula aturi nyekseni ujaripun dipun udari sak menika mugi lestari Jaya Wijayanti kalis nderek sami kala. Monggo para bapak para ibu kita maca basmalah mugi-mugi Mbak Susanti Mas Edi sak warganipun kali-kali temanten-temanten ingkang diparingi mung-mungan sakinah wadah waromah. Monggo maca basmalah sesarengan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.